Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi nujumir rasyad. Wa ba'du fa hadhihi durusun fil fiqhi ala madhabil Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Khayyartuha li talamidil madarisi wal ma'ahidil islamiyah di Indonesia wa aj'altuha fi arba'ati ajza'in ra'iyan fiha ghura'izan nabitatil Indonesia bitatil Indonesiati wa muyulahum wa atwaru uqulihim. As'alullaha ayyuhaqqiqa ma aradtu in uridu illal islaha mastata'tu wa ma taufiqi illa billahi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Monggo ngaji sareng-sareng kita mulai saking dasar sing paling andhap, pelajaran ingkang paling andhap ingkang dipun wastani kitab Mabadil Fiqh juz awal. Berusaha dipun kita pelajari sareng-sareng, mugi-mugi nuwuhaken manfaat. Bahasane wong Jawa, ngilmu sithik nek dilakoni, ngilmu sithik nek dingamalke, ngamal sithik nek dingilmoni. Ngilmu sithik nek dingamalne, ngamal sithik nek dingilmoni. Insyaallah mentes. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Soal ma iku apa to al islamu utawi kang aran Islam. Jawab huwa ya Islam iku adinu agama. Alladzi ba'atsa kang wis ngutus sapa Allahu Gusti Allah bihi kelawan adin mutus sayyidana ing bendoro kita rupane Muhammad dan ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing tujuane li hidayatin nasib kanggo nutupi manungsa wa sa'adati iman kanggo kabejane manungsa. Apa sing jeneng Islam? Islam yaiku agama sing Gusti Allah ngutus dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing ditujokne kanggo kabejaning menungsa, kanggo nuduhne menungsa. Alhasil agama Islam dipun turunaken Gusti Allah lumantar Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mendika adalah keberuntungan besar bagi umat manusia khususnya dan umumnya seluruh alam. Krana napa tujuanipun jelas, tujuanipun cetha, lek kabeh mau nego oleh pituduh alias dalam suasana gelap gulita kegelapan, Islam yang akan menjadi pencerah. Sing maune kehidupane dereng karo-karuan karena diranah dalam kebahayaan, bahaya, sara sengsara pun enten wasa'adatihim kangge kabejane menungso, keberuntungan yang akan membawa umat manusia bahkan minat dunia hatal akhirah. Mugi-mugi kita termasuk, Allahumma Amin. Soal kam iku pira arkanul islami utawi pira-pira rukun Islam.
Jawab arkanul islami utawi pira-pira rukun Islam iku khamsatun ana 5. Al awalu utawi kang awal iku syahadatu an neksane temen setuhune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah kelawan hak iku maujud illallahu angin Gusti Allah wa anna Muhammadan lan temen setuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah. Rukun Islam niku wonten pinten? Rukun Islam niku wonten gangsal. Siji nekseni bahwa tiada Tuhan selain Allah dan sesungguhnya Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Atane utawi kang kaping pindho iku iqamu sholatin jumenengake salat. Asale utawi kang nomor 3 iku ita'u zakat aweh zakat. Arabi utai kang kaping 4 iku shaum Ramadan poso wulan Ramadan. Al khamis utai kang kaping 5 iku hijul baiti haji ing Baitullah. Mana maulil mustaqim kedue wong kang kuwasa. Rukun Islam menika wonten gangsal. Siji nekseni ora ana pangeran kang wajib den sembah kejaba Gusti Allah lan nekseni lek Kanjeng Nabi Muhammad niku utusane Gusti Allah. Niki ugi dipun wastani kalimah tauhid. Ingkang nomor kalih nglampahi salat. Nglampahi salat. Ingkang angka 3 aweh zakat. Sae menika zakat mal utawi zakat fitrah. Ingkang angka 51 niku poso wonten ing wulan Ramadan. Sing nomor gangsal niku haji wonten ing Baitullah. Iki rukun Islam. Makane wonten kajian Islam niki ternyata dari sedikit, dari yang paling mudah menjadi menuju yang berat, lalu yang lebih berat, lalu yang lebih berat. Syahadat niki lak gampang syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah niki lak gampang. Gak modal apa-apa saben wong iso. Sing nomor kalih nglampahi salat. Niki rada modal. Ya modal sarung, ya modal rukoh. Cek kangelan nganggo wudu. Rada modal. Modal tenaga menyita waktu. Cek diunggah nene ita'u zakat aweh zakat tambah modal neh. Ketoke panenan seprapat. Enten sak menten kintal. Bareng mikir-mikir aku engko kate ketokne zakat tapi njuk kelingan. Banyuku entek sakmene abukku sakmene. Ki asarane pirang-pirang rukun tangga, pirang-pirang pembayaran. Akhire abot tambah abot, tambah abot, tambah abot. Sing nomor 4 tambah abot meneh poso wulan Ramadan. Masya Allah, napa mlis situasi keadaan sing panas
masyaallah la haula wala quwata illa billah. Sing angka gangsal haji wonten ing Baitullah wis modal fisik ijik modal materi. Kita tambah buat tapi embot najan abota kaya apa Gusti Allah pun janji innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum bi anna innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Gusti Allah niku badhe numbas saking wong mukmin istilahipun anfusahum wa amwalahum ya awake wong mukmin tenagane wong mukmin ya bandane wong mukmin bi anna lahumul jannah badhe dipun tumbas kanthi swarga. Dan pun teka mereka ngoten pon ibarate wong niku kelompok-kelompok saumure niku badhe dipun unggahaken dengene swarga. Masya Allah, betapa hebatnya tiang kang kados ngoten niku. Makane enten dawuh al-kaisu mandana al-kaisu mandana nafsahu lima ba'dal maut wal ghabnu mandana nafsahu lima qablal maut. Orang yang cerdas maka dia akan menyiapkan segala sesuatunya untuk keperluan dia yang akan dijalani, yang akan diunduh, yang akan dihadapi setelah ia mengalami kematian. Jadi masa depan ini kumpul menyongsong tangga mereka. Makanya mboten enten istilah berat bagaimanapun itulah krana rasa kangelan, krana rasa berat niku Gusti Allah nyediaken al ajru bi qadri ta'ab. Ya swargamu ya sakmono kuwi. Mugi-mugi awak dhewe termasuk tiyang kang kiat nampi amanah saking ngersane Gusti Allah sesuai kali tujuane li hidayatinas wa sa'adatihim. Memang Islam diturunkan kali Gusti Allah beto kali Kanjeng Nabi Muhammad niki untuk sebagai pencerah para umat manusia, khususnya untuk keberuntungan para manusia baik di dunia maupun tenggene akhirat. Dadi ngelasi napa umur niku ya tambah dino ketoke tambah tapi kurang, tenaga tambah dino ya tambah sudo, mripat tambah umur ya tambah gak pati roh, kuping tambah umur ya tambah rodok saliwang, beban tambah umur semakin banyak dan lain sebagainya akan berkurang dan akan berkurang. Itulah kula lan panjenengan sami sebagai manusia mboten kekal, ingkang kekal niku ma indallahi baq, napa ingkang di sisi Allah nikulah yang paling kekal. Mekaten mari pengajian menika kita tutup. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.